Rek, terus yo. Rumah modern, ukurannya 6 kali 10, harganya 395 juta. Yang beli kemana? Saya langsung ya, telepon nang mayo. Nang sebelah kiri kene iki, ono taman mini. Ambil ono lampu ning ngene yo. Apik, kesane estetik yo. Tengah lho. Semi-semi eling kok klasikan ngono yo. Ha. Saiki langsung lanjut mrene. Nes bakal iki menara karpote. Karpote apik iki. Tuh, diuru-uri eling meses ngene yo. Nek gak telaten wis gak ngare iso ngene yo. Ha. Iki bentuk masa depan omahe lho. Ono UPVC ini, ambil wallpaper sampai dikai batu sikat ngene ben justice yo. Ha. Saya langsung lanjut ini ke halaman depan omahe. Nah, saya langsung menggo ngiri. Nah, bob siapa sih? Kusin rek. Alumni raya kata gas. Nah, iki nang gone area ruang tamune ndukure, apik PVC ngono yo. Lampune cemroenten, lapis sangat lugur. Oh, cok kuatir. Jendela ready, sebab tutup. Ben sirkulasi udara mlebu belanjat. Ah. Iki nah sebelah kiri kene iki. Nah, iki gone area dapure. Kompor ready, iso digedijan ngene engko pen utir sangar pen yo. Wis level ya ready sisan. Nah, saiki langsung lurus mrene. Nah, iki nang gone kamar tidur pertama sing nang bawah. Suka ingin modele sing pasti. Cacepan AC ready, tapi kok sini pen tunggu dhewe soalnya durung free. Lawange gawe settingan ben menghemat tempat yo. Nah, saiki langsung mrene. Menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar mandine. Ki utangane wis full keramikan yo. WC-ne nggih duduk, screenshot ready, genoe yo ready, shower yo ready. Nah, kayak ngene. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai kedua. Nah, iki. Tamengi ready, tamengi yo. Wis ret karo tedes sih. Iki kena ge penerangan siang hari. Cara ngono ben iso menghemat listrik yo. Nah. Saiki menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah. Iki nang gone kamar kedua koyo ngene modele penerangane ready. Wis PVC ndukure. Iki kok pen gawe apa? Spes sakmene spen atur dhewe kepen ayo. Saiki langsung menggo sebelah kanan. Lurus mrene. Iki iso digawe arah londirung foto dijemburang kene yo. Ready sepak tutup. Manual tag yo. Nah. Saiki langsung menggo sebelah kanan iki. Nah. Iki nang gone kamar mandine, ki wetengene wis full keramikan yo. Wis ini gak duduk, screenshot ready, gene ready, sore ready. Nah, nang lantai loro iki ono kamar mandine, cara ben opo? Ben gak pegel nisor mendhuwur. Nah, mangkane nang ndhuwur dikai kamar mandi sisa. Iki iso digawe nggone kamar tidur iso, wis penatur dhewe kengko ki penake yo. Nang kene iki ono pintu langsung mrene ya. Iki nang gone arah balkone lho. Kami ready, yo ke tempat nyantai nang kene rasan-rasan. Kayak acara keluarga risan wis nggo penatur dhewe ki penake ya. Saiki langsung lanjut mrene. Tak cerita nang kene. Nah, iki mang omahe ukurane 6 kali 10 harganya 395 juta. Untuk 10 lokasi banding wis balik amat nek amat dari kayo. Wis meneh kasih ben lampu nih apik cemrengkel.